Tare loro iki sing mbarakno klasik modern dah. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Iki. Bobot besi masih, kusen rek. Aluminium, rai bata das. Iki jendela apik, beda dengan lain. Modele koyo sakuran, koyo nang Jepang ngono yo. Nah, lawange kuku tarung. Pokoke wong gak tarung golek api yo. Nah, gagangan pintune dondo, apik koyo ngene yo. Nah, iki langsung lanjut nang area ruang tamune. Nah, ndukure wis drop ceilingan ambek ana lampune. Lemah kotak ngono yo, apik. Ambek ana ndukur iku ana kaca sisan. Cara ngono kena gawe penerangan nek siang hari yo. Nah, saiki langsung lanjut menggok mrene. Nah, iki nanggone area kamar tidure. Iki jendela mangko sing langsung menghadap area carport ana loro kiwa tengen. Iso dibuka tutup ben oksigene mlebu metu ben lancar. Yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Iki nanggone kamar